to iki. Nek arep nasu ngene yo ora tega. Ngene. Jol. Tamat-mati kok sing gandeng kowe. Terus nek minggat piye, Dul? Gak apa-apa to. Ku golek juragan anyar. Apa wis tak dol sik ya, Dus? Nek tak go kabeh aku ra ndek piket. Aku nyok pegat lagi. Dus. Kok mangane to, Dus? Acur hati kok. Apa ora nek sing ngerti perasaanku ya? Dus. Ya Dos, tak minggat teh. Ben mati keluwen kono ben. Ya, gak apa-apa to. Wis ra sida entuk duit korban aku. Wis ben lah. Cek ndek Mas. Timbang mangan ati, Dos. Arep ora iso ngetiku mes iki gemes. Piro kelakuane? Astagfirullah. Wis mbah. Engko arek ngemasi klambi, Dos. Ngemasi bekakasku sing rodok kena didol. Aku arep minggat. Dadi kowe ning omah sementara ya mangan iki. Aja mek kluwen. Nek kowe kluwen ucul. Dadi ikimu ucul lah. Mlayu wis. Los. Ya, kamu bisa hidup tanpa aku, Dus. Ya. Aku mencintaimu, tapi ra iso nggawa semena kae eman-eman. Dan tapi aku engko nek wis pegat yo njaluk gono gini, enak men. Ya. Tinggal ya, iki arek ngemasi. Aku tak pamiti, pisan aku arep ndang OTW. Terserah lah lehku neng di. Aku anak wong. Neng di ki Mang. Sumintan. Neng di Sumintan yo. Wong Sum. Loh. Bye-bye. Kok nanti Sum? Aku arep balik. Kowe bali nang ndi Sum? Kek to nang opo? Kowe kep nanti yo. Aku arep balik. Iki mbok usungi kabeh kep nanti kowe iki. Aku arep balik. Ya cawat karo BH-mu barang. Iya kowe kep nanti Sum, mbok usungi kabeh. Iki ya apa? Eneng opo? Terus aku Stresnya apa? Dorong. Aku sik. Oke, iya rasa nih kene. Aku Ojo Sum. Suminten, eleng Sum, si Sarah Sum, Suminten. Sarah Sum. Wajahmu astagfirullah. Sarah Sum yo. Kowe mang klebon apa, Nduk? Ya Suminten. Wis. Suminten. Piye? Mabuk kelek. Ya, wis ben ngalih sawane Sum, eneng opo? Aku arep men, nggone wong tuaku. Lah nyapa? Mbok loro. Perkara dek iki fitnah, aja Fitnah apa? Yo. Kae fitnah. Ketok, kae fitnah, kayak sabar istighfar Suminten. Emang aku kelebon apa kok yo istighfar. Aku pamit nang dos, aku arep mulih aku mau karo kowe. Awak tuwek di rumah ti bareng kok koyo ngono. Nyapo ketok kae fitnah. Men wis apa sing njaluk pangan nang sapa? Tuku ta. Wis diingkae muni di duit mbok gawa diutang kancamu berarti kowe mbok kaneni kari to? Ora fitnah, kowe aja percaya garangan ngono kae. Cek digawa. Kok to? Parjo. Wis to, Sum. Sabar. Iya kok tak balekne. Tapi aku harus minggat. Jadi Ojo. apa? Aku nggawa iki wis Ojo biu kabeh mbok usungi didelok tangga ra patut, aja bengak-bengok. Glodose iki akeh, delok ento.
Iki lho. Ya soalnya mbok dol baginan. Ya mau kok penak men ngopeni aku kok sing ngedol dibagi. Lah kan wis tau pen aku semua lo kowe. Lho kok kayak tau sabar. Ora aku janji. Aku setia. Aku yo janji Padahal aku setia. Sabar. Aku janji wis. Engko tak jak shopping, Shopping? Iya, tak jak jalan-jalan. Tapi percuma nek kowe engko nyanyi aku nek. Ora wis tak sabar, Kelekmu. Ora. Engko tak jak jalan-jalan ya. Wis ta. Ayo. Wah. Tapi mau baleni nek. Ora. Sampai nek konangan piye? Engko yo duruse Mbah Mudin kok. Mbah Mudin ya. Dianu we. Ora. Ya. Ditanono. Iya sing nyekseni wedhus-wedhus ki lho. Wis balik ora tapi. Balik, engko tak jak shopping. Sampai ram balik tak. Iya ki lho. Duh, rungkune dawa reget. Corona. Aku mau nek duit ram balik. Iya balik, engko jak shopping, kayak kita ditotone. Tanono ya. Sempak BHB, iya daster barang. Iya dah, iki tangan pian. Dah terus. Tenangan. Iya, tak jak shopping kok nang mall. Njaluk apa tak tumbas ning. Wis tangan. Aku kira oke-oke. Ora akeh tapi kok njaluk apa? Lah iya. Tapi kowe aja selingkuh. Ora selingkuh. Tangan aja. Kayak iki fitnah. Yuk. Duh, fitnah. Wis dah. Enggak ayo. Dah terus masuk sama nih, Kang. Wis dah ngono. Aku tak atus. Iya, ndang. Dulu aku rasa udah minggat. Iya. Pak Dene kayak ngono. Iya, wis dah. Atus. Iya. Udah, ngono. Terus tak sore kok. Awas ya. Iya. Nek sampai duit ram balik. Yo, ndang, wis. Tenang. Iya. Duitnya antani. Nah, ngono kok. Sada terus. Ora wis toton ngelan jenjaran gara-gara garangan loro iki sastra dharma iki. Ditenono bocah kae. Kowe ya wong ngeti. Waplok pisan engko. Yes. Joh, Jan. Napa to? Ning aku kudu greges ae ngene angon wedhus. Tak umbar wedhusku. Kae to wedhus Tak umbar yo ben piro no kae iki? Seraka kang piro kae. Kalau aku ae apa piro kae. Jaluk siji oleh ora? Jos siji aja to. Lho, Yo besok lah intine kena nggih besar kan ngono lho. ya aku njaluk ya. Ya besar tak wae-wae no aku sedekah no. Iwak apa wedhus? Aku ning wae kuwi Iwak apa wedhus? yo iwak. Iwak ya iwak, wedhus ya wedhus. Yo iwake to. Lho, Aku wedhus. aku njaluk wedhus e ora iwake. Suketku kae golek ono. Wah, wong njaluk wedhus iki suket kuwi lho. Wedhus 30 arep tak korbane kabeh. Lah ya aku njaluk wedhus e. Ya tak wedhus Wegah aku iwake. Nah aku tak wae-wae aku. Wedhus e. Moh. Lho, Wedhus saiki larang hitungane, Mas. Lho, sapa kae? Lho, kok parane rene? Lho, bener bejiaran. Masalah tane. yo ngono ta. Penglungguhan tabrak iki lho. Nabrak iki piye Piye karmu? ta wedingi WA jarene arep kowe gawean. Yo aja nabrak-nabrak ngene to. Wong iso ngerem kok to. Wes ganti motor. Motor apik kok nerake wong ngene iki piye karepmu ki? Iya. Mak aku piye to jarene dhek WA kon rene golekne gawean. Kowe WA to? Yo nganggo HP-ne iPhone dhewe iki. Piye goleke mosok punapune gelem apa ora? Sik tak eling-eling jenenge sapa bos sapa Kuwi iki. aku dikon lungguh-lungguh ning kono. Oh iya lho. Wes, Makane motor. Sakmu wis nunggu ning ndi wis. Boy. Jenenge suku ning ngene iki loro. Bos punapune iki boyo kuwi lho. Boyoan ta? Heeh, boyoken. Syaratnya murah menak-menak jare. Nggawa surat pacaran apa? Lamaran. Lamaran kuwi lho. Kok Pacaran. salah ya aku. Pacarane. Ra apa ya butuh kok. Lenggah iki piye urung dadi lho. Gek rong dadi aku. Lah terus piye iki? Ya nek melungku tak golekane wonge. Yo gatel kabeh awakmu Jane- wis mbok tubruki. Nggawa fotokopi KTP, nggawa kakak. Keri blok. Kok iki dik sikil iki. Ora ulumu kok akeh men. Yo ditariki loro iki masamu leh. Dawane ram-ram kok. Ya kuwi mau lho. Nggawa fotokopi kakak karo fotone mbokmu. Digawe banner. Sik to. Ora ngono lho. Lho kok sepotone mboke lho. Lah ya digawe banner. Pira ta iki? Waduh, kanca iki bluk tenan iki. Gawe banner coblos nomor 2. Lah kuwi sidone nyapo pilihan ora. Oh iya. Lah,
Wah, berat. Piye ta ukti tenan kok era guyon. Lah ya tenan. Kene sidur ning ndi ning ndi ra. Ora temu. Apa ya? Oh, wong ayu kok mosok golek kerjaan angel. Jajal tek kono piye-piye ning ngono. Lah jare dengi wis kono omahe. Apa urung tak omongi kok. Lho urung to? Jare wis mbok WA. Ngepaimu ngomongi golek kerja ngono tok, ya. Ya mbuh. Lho. Lah sidone piye? Ya kowe kuwi Duh. jarene adingi WA iki, jarene meh digolek ning kerja. Lah iya, PT Punapune kuwi. Napune lempeng kuwi lho. Ora apa-apa. Ya engko tak daftarne nek no, tak elokne pisan. Ya wis ndang. Ya tapi ya mosok ya golek ra ning biayane lah situ. Ora ketang Ya tuku-tuku teh-teh. pajak pajak apa jenenge? Pajak Pajak. jualan. Pajak jualan apa? Loh, mlaku to, Dul. Jualan. Kuwi apa? Musikal jualan. Apa? Do ya busuk kowe iki. Jak kanca mang pajak jalan lho, Blok. Lah iya, aku mau pajak mlaku. Garing. Hmm. Yo nek tanah ijo sak tak telepone wonge, aku sik eling nomor bae iki. Yo nak nundan ditelepon to. Beh, Wis HP-mu. HP-mu kok mending men to? Ane antena nih. Masuk. Masuk yo. Yo iki enek sing anu apa jenenge golek kerja. Kowe nang ndi? Ning omah. Oh ya wis nek ono rene tak Sherlock. Ya ya. Makasuk. Delok tombolane iki kaya apa no? Lah iki. Oh, ngono. Biji tok. Entene omahe ado jarake kok kene iki 30 kilo. Salah 30 kilo. 30 kilo ya ado. Sik nek numpak motor ki embuh lho. Embuh teko mborang Jenenge maksudnya. boyo iki nyebrang kali iso. Iya ya. Gore dilewati. Boyo modern numpak motor. Wah, iki. Lah iya wis. Sik nek iki aku nak. Yo ngono nek ngegeti wong ki. Lho, jenenge boyo bos boyo iki. Bos punapuni. Ya akhirnya HP ku melekat. Duh, Piye bos? Enak kepentingan apa telepon? Mang tak telepon nang rene. Iki arep Ngapa? daftar melok kerja aku dhewe. piye, Bos? Piye? Sik tojo ngurusi konsentrasiku. Iki delok apane? Takon gawa banner mboke, fotone mboke. Malah fotone mboke iki lho. Lah iki apa? Lah wingi ndek iki tak omong apa? Kon moro ning kantor ya ora moro. Ngarep moro wae rene. Kimang aku yo sik ngangon. Kira nek lemek-lemek Ngangon wedhus asru go iso. Wong desa ngene iki lah. reget kok iso. Penting anakku piye? Piye? Ngapa Dik? Keluhanmu apa? Aku iki golek kerja ngono lho, Mas. Sing ndi jar golek gayan ki? Ya iki jare mubeng Iki? ora oleh iya. Lho, Piye niki? Jenengmu sapa? yo, Jenengku Andina. Starla, Mas. Sarla. lamun nyalimi suwi men aku andene tak meniter ra eneng no. Iya. Belas. Belas. Lah faedahe saliman karo kowe iki apa ora berkah malah. Ora tak Ngono wae kuwi. Pak. Dus iku. Urung kerja segaya. Ya Pak Dus ae dus ku 30. Endi? Ae 30. Lah kok nek ilang piye? Kok mbok colne? Colne ilang ben gawa liyane kok. Wis. Golek. Pawangane Iki ning mbak kene. sapa kandang piye ngono lho sak dirubung semut iki lho. Keluhanmu apa? Aku ki golek kerja ning iki gak ketompo lho. Mas, mbok yo aku dikeki kerja-kerjaan ngono to. Aku ki daftar ning iki gak anu lho, gak ketompo lho. Mosok kowe iki ganteng-ganteng kaya ngono mosok gak gelem nampa aku sing ayune koyo ngene to. Nek masalah gayan ki gampang. Las skillmu ki apa? Yo aku ki iso membahagiakan kabeh sing kerja ning nggonamu lho. Duh, masalah semut lho. Aja manis-manis to ngono lho. Tangane sesuk ae. Dirubung semut kemanisan. Lho. Lho, tuman. Aja ngene-ngene iki. Ayo. Ngene-ngene iki gak oleh. Jual busik. Beh. Wong desa ki ngene iki. Ya Allah. Ya sing ngene iki lho. Ya Allah. Virus. Yo, muntrat. Gila nih. Yo wes, Padha umbleng. kowe nek share golek gayan, sesuk moro aku bareng karo Ruki, moro nang omahku. Sing digawa surat lamaran, ora pacaran, ku pacaran neh. Ya kuwi lho. Ditujukan jangan Dek. Apa aku sih moro nang omahmu nglamar nglamar. Kuwi jenenge nglamar, duk nglamar kerja. Dus. Wis ayo.
Pokoke ngono, engko bareng cah loro iki. Masalah. Marane omahku nggo surat lamaran. Virus. Ya. Iya. Toko-toko ade wae yo. Ya wis ngono engko tak aturi. Pokoknya kudu mlebu ya. Iya ya tak lebokne engko. Gampang. Wis ngono aku arep enek janji soalé. Lho wis mulai. Repot aku. Ora ngurusi kowe tok wektuku ki. Piye kabare dik iki? Bojoku. Sik nganu tisu apa ora? Ya ora ki mang tak salonke, cuma urung tak obatne. Kudune iki diobat, di salon. Penting penampilane Wah, sik. Engko tak bungkus. Tapi ngene mang tak salonke kok. Bungkusnya mumi apa piye? Yo gak mumi betul. Weh, yo enak Wis dipangan. tak pokoke ngono ae aku arep repot soalnya ya. Ya wis ya. Besok Bensin sesuk ora nek. Kondi montor. Mlaku ki yo butuh tenaga. Besok aja lali. Tapi kok beli. Mbak iki diampiri. Oh iya. Dijogo. Diampiri jam laku. Meripate jo kan. Aku balik. Kuwi barang. Iya Mas hati-hati. Lho. Wah, Ditakangi iki. iki kudu maskeran. Si Protokol Padang kesehatan. iki apa, Ndang? Iki apa iki? Gumun. Oh. Mulai aku. Rai wong. Kowe gelem Mbak Nin? Kaya apa pacar ngono kae, Mbak? Ya gelem to, pi sapa sih ora gelem duit. Ora Yo, lae. Mosok pacare umbelen to? Yo ora gelem pacar selalu Iki umroh lho Mak Rai. Mosok wis rabi, ora percaya aku. calon ya. Wah sik calon. Ning omah ke ora resik malah resik putih-putih kabeh Ya iki malah putih, tapi tisu yo- tok isine. Tisu tok. Dik iki yang corona nari iki gandulan Ki nggo tisu ning wong parane. Yo, Ngagrek. lae. Mbok ora dipendidikan gitu. Berarti sik mending aku yo ngene iki. Gawe ero Mbak yo. Piye? Oh gila nih, Pol. Gila nih. Wonge ayu jane. Pom aku nggo HP tak lebokne HP ku. Ya difoto kok dribone ki apa sedeng. Iya. Wonge ayu ya. Heeh. Umbelen, Heeh. rongos. Rongos. Lah piye? Dromos. Oh iya, ndromos. Dromos kae piye no? Yo. Umbele metu wae ngono ya. Sik sehat aku lho karo iki. Timbang kae. Berarti ki umbelen. Yo ora. Piye? Sehat kok. Yo dromos soalnya kayak iya anggrek. Juara kan. Gila nih. Bojone calon Ora bojone betah bos aku kok cek ngono. iya. Pomo kowe gelem no tak dukung, Mbak. Yo. Mbuh yo karo. Dukung. Terus piye to kok Iya, apa tuh tadi? Malah jabli ulu. Masa Loro. ora lho sesuk janjian jam pira? Jam piro? jam piro? Lho, rek wong. Iki piye tekone mah golek teko? Wong iki ning ngarep mrane burimu. Jam piro iso? Iso mu jam piro? Ya aku yo kapan-apane iso, mbok engko bengi to iso. Kan budale aku arek kan aku. Jam itu budal koma. Masa ayo Ben sehat, ben Aku sehat. 30 kilo. Ora kok kae. Makane budal ke bengi. Piye terusan jam pira janjenane? Ya wis jam itu budal. Itu apa? Wengi. Itu bengi. Jarimu bengi iso ora apa-apa. Adem. Musa engko tak gak jaket apa sarung kok. Bagore nyapa no, bagor. Iya, bagor aritku yang Timbang nganggur lho. nganggur. Putih-putih kok wonge sing wedi. Ya wis pokoke iki ya kuwi mang lah syaratnya kok Mas kok Pak Boyo mang. Nggo apa mang? Ya engko foto kok apa? Surat wae, pacaran. Surat lamaran. Oh, lamaran. Kowe sing goblok ta saiki. Lho. Ya mang ya. Wah, kuwi ditengokno kok apa to? Iya, peh ulummu akeh kok. Halo ye. Wah, ulummu akeh kok. Wong lanang yang ngene iki kok. Lanang. Wong lanang ki ngene. Ya wis mulai nek no. ngel kok. Sore wedhusku ya wis meh tak. Lho, Lho, parane gede. nyandi wedhuse. Lho. Kok ilang. Wah, iki. Dongane Bos Boyo mang Caplok bol kabeh ketoke. bawa Boyo iki. Ya wis Mbak mulya wis poin nggone Parto. Ya. Ya sana sesuk ya. Ya. Aku mulai sih. Nek numpak aja yayaan, wong lagi meneh teraki. Menak kok neraki wong. Terak genti Ya nesu. aku rasa mundur ki mbok ya dianakne. Wegah, lah neraki loro nerem awake loro kabeh kok. Karena tuku mobil aja tuku motor abrek wong. Ya, ya. Ye, mulai. Eh? Mulai wedhus. Lah iya wedhuse nyandi lho. Kok parane. ada